Sugeng santen sedaya kemawon. Dina Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Solo tak SMS rambalesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepedhok pipimu mesti tak jiwa lali janjine kandhane alesane sapa wong sing ora gelo kadung dandan sliramu ora teko janjane kowe ning endi gelagatmu sajak nyupriyani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya Woyo Wahyu Mangga. Wow.
ya entek ya. Iya, Bu. Apa kok nyelak aku apa? Bu. Aja buntas ngono. Oh iya, ndak. Pambak celobu balah. Ngaturaken sugeng santen. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wahyu Manggala ditimbali wonten Gomojo nggih. Kembali daleme lagi. Mbak Sita nggih. Mbak leres. Sita. Leres Bu. Kalih Pak sinten? Sudiman. Sapa ndek? Sapa ndek? Sinten, Maju, Ndek. sinten Bu? Wah, rada Sing ndi sutulungan. kita? Pak Topek. Pak oh. Sapa ndek? Pak Topek ngoten Bu. Pak. Mbak Aro mijin. Mbak Aro mangke dalu rawuh Bu. Oh, panjenengan Ibu nggih. nggih. Mbak Sita kali Pak Topek ngoten nggih. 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 Niki acarane Syukuran. Syukuran Nah, duwe syukuran ewah-ewah kembali. ya, Ndek. Ning kono kae ya Ning kono syukuran, ning kene syukuran. lah. Griyane pirang-pirang. Alhamdulillah, moga-moga ketularan ya. Amin. Moga-moga ya, Ndek. Amin, diamini sing Amin, banter sing iki. banter nggih. Mugi-mugi Bos Topek, Topek apa Topek ya, Ndek? Bos Topek, pinaringan rezeki ngang lancar, pinaringan seger waras, Nggih, amin. Sehat, Amin. bisnisnya pokoknya sukses kabeh ya, Ndek ya. Moga-moga nanggap meneh ya, Das. Nanggap meneh, muga-muga syukuran apa neh, pokoknya nanggap Syukuran, Wahyu Manggala. sembarang dengar pokoknya. Nggih Bu, napa Bu? Nanggap Nggih. malih, nggih Bu, klotosi Bu jope. Nggih niki ingkang rawuh nggih kuatah sanget. Saking Pati Kota. Jakenan nggih rawuh. Saking Gabus. Juana. Saking nggih, Kudus. Kudus. Mbak Dewi nggih rawuh. Mbak Dewi. Iku malah Dewi Persik iku. Ada Mbak Yuyun. Mbak Yuyun, halo Mbak Yuyun. Monggo ingkang badhe ngersake tembang. Bos Topek, monggo lho Bos Topek. Napa Mbak Sita kados sing teng mriko riyen kok gayeng ngoten lho nggih. Monggo Mbak. Oh mengko ya lagi metu kok ya Ndek ya. Niki ingkang badhe ngersake tembang saking simbah-simbahku napa ibu-ibuke monggo nggih kula tenggo. Nggih. Dereng wonten? Belum ada, wes. Oh, Ipang minta hakikat yang nyanyi Mas Rope. No Remi. No Remi. Remi kapan no Remi? Remi kaya? Remik no DJ ngono waduh angel. Iki langsung apa? Nanti aja ya. Iki nisik nek ngono. Mbak Tom sik ae sing tukang donga ayo Mbak Ayo, Mia. ayo Mi, dengan nisik Mi. Sembarang nggih ngadareng wonten pamundutan. Barang ning ayo. Apa Mbak Tawani kono? Mbak Tawani ndang. Aku namanya Mbak Putri niki. Tawani Mbak Putri. Mbak, jenengan ngersake tembang napa mboten, Mbak? Napa? Gubuk asmara. Nggih, kula Mbak Yuyun lungi teng asmara. Gubuk asmara Gubuk Mbak Putri asmara diaturi nggih, Mbak diaturi Lala. langsung Mbah niki Mbah. Aman supe lho Mbah. Apa? Kayak iki lho, Be. Kayak iki. Nggih Mbah aman supe nggih Mbah. Ya nek iku nak Mbak Putri ya ora biru. Gak biru ya. Ya abang. Abang kudune jenengan. Ha iki lho bose, bose. Nggih. Wes Napa, topik Bos? niki. Niki tembangnya napa? Capek Capek gunung. gunung. Aduh karek kowe ton milih ndi ton? Niki capek gunungnya di koplo napa? Napa, Bos? Alusan riyen, Bos. Bos. Alusan no. Ya wis iki kok diunggahno ngono ya. Capek gunung diunggahno. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Ngiras-ngiras iki. Monggo Pak Bongkrek. Tiwasnya aku perawatan, Mak, malah panggungnya panas ngene. Wes panasan aku wis ngempet pipis. Waduh, lagi no. Lah ora ana kamar mandine. Engko nang ngombe dosa tak. Kan main bos iku, bos topik tak geruduk pokoke bar iki. Iya, gak apa-apa. Heeh. Caping gunung Pak Bongkrek. Alusan. Alusan riyen. Nggih. Nggih. Sampean nek ngono, emoh. Diangkat saking Oh. mriko. Nggih. Angger gak awar ngene iki lho ya. Iki mah ngene nek josaan ngene aduh ngono. Gane gak ana. Iya, gak apa-apa. Mas Hari riyen to rene.
caping gunung. Kanan kanan. Hae. Saiki ana
Tari niki larene Pak Mogal. Ayo terus sayang. Aku kelingan kubukae biyen tangga leren nang jaga kapak tulisan marana ati Sawer matur suwun Mbak Sita. Asik. kubukas marana biyen kae Bakako. kanggo adem tresno tanpa pendala tanpa kosta Matur suwun ya, Mbak. buat abadi keteman asmara kae nyimpen hati wiwit biyen lumaku saiki kubukae kebak crita wayah wangi nganti jagat rina catatan sajroning ati detan luntur saya merati aku kowe tadi garwa Ayo Mbak Atur. harga leren ning kubuk asmara matur suwun sampeyan kok kari sing Jenengan apa kari Mbah nyawere tembange nembe ajeng rampung jenengan nembe maju. Nggih teng mriki riyen nggih nek ngoten. Nggih matur suwun Mbak Atun sampun diaturi pamendutan saking Mbah Huti ugi Nggih. Bos Topik. Nggih. Juga Mbak Sita Mbak juga Sita. terima kasih bunga-bunga sawernya ya. Tadi Mbak Sita mintanya ada Sumanding Sumanding. sama Deno. Oke. Ayo Mbak Julita dikasih yang mana? Dena ya? Iya, langsung diaturi Mbak Sita. Ayo Mas Adi. Makanya beres-beres iki ya Mas Beres-beres ya. iki, Dina iki. Juga lagi nonton streaming di rumah bareng RHS Syuting juga Munadi Channel. WM Lighting. PM Lighting. Monggo Mas. Krungu. Jeru, jeru jeru, rasane. iya iya. Ora ketok marai. Sayangku sing ayu dewi kurang nopo bakal tak usahani ibarati saisi bumi nggo kowe. Ayo Mbak nang disawerke. Nang disawerke artise. Ojo Ayo, main. kuat Ayo main Mbak main. sayang kuning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal mutir matur suwun bungaku tembus tekan kayangan terus suaramu suara tangismu Hayo. ora bakal Sampai. cukup lautan mangsi ngukir indah ayumu koyo widodari
sayangku sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir matur suwun bos terima kasih Bunda Bangga Mbak Yesila Yesila ayo. sini Yesila Bisa bunda-bunda cantik iku lho. terima kasih spesial Mbak Sita matur suwun Bu Ayo dek, ayo dek, ayo. sing tenang ojo kuwatir sayangku ning Joni kok kowe kaget ra lagi kok si iso Jon, kowe Jon. disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungaku tembus tekan kayangan krungu suaramu Cel jajan. suara Dari Terima kasih Bang Topeng. sayangku sing tenang ojo kuwatir mas sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir terima kasih bos Terima kasih Bang Topeng. terima kasih cantik ayo Mbak Indah Kalala sini Terima kasih. Oh putune panjenengan Mbak. Cantik-cantik ya Mbak. sing tenang Iya. Terima kasih Bang. kuwatir Negara angin. Oke. kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungaku tembus dengan kayangan krungu suaramu suara Ayo Mbak Blonde sini Mbak Blonde. Ismu ora bakal cukup Sini loh. Ini sama Masnya. Kirinda ayumu Oh Mbak Yasila disuruh turun. Lewat sini ya. Lewat sini, amit. Ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku ora bakal cukup lautan Terima kasih. Kirinda ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Terima kasih Mbak Sudah tembang Julita. sambon. Juga terima kasih buat bos-bos Raja Jee, Sawernya. Mbak Indah. Ini tadi juga banyak tambahan loh, Mbak. Wonten negara angin. Wonten negara angin. Jee, saking Terus Masih. saking Mbak Wotombulu Reok Ponorogo. Oh, nggih. Lungi
asmara, bahtera apalagi, cinta, hakikat barang oh mau iya. ya. Niki diaturipun dirian Mbak kita Sumanding. Sumanding Riyen napa napa negara angin? Sumanding riyen. Nggih. Monggo Mas Ari wonten Sumanding. Oke. Yes sila iki pokoke tenang ning kono ya yes ya. Wis ning kono anteng pokoke. Sineksen bulan kekencar rati Durit jagat bareng kelawan si reki Nata bunga ngerenggo tresno nyandeng sliramu Kenyomane sesotyanku Yo Loro lopo tansah ngandeng lan siro Lelono wono coba nrajang kodo Aku gemi janji suci kang wis tinali Nyawi citekane ati Sumpaing hati sayang tansah sandingan Mahani Mbak Buci. Mimi mituno setyeng katresnan Hujanku sayang mangge klanggenan mreng bisa kasembatan hantu jati ning kasayang Wahyu Manggala Asik Kita goyang lagi bro Ayo deh, Jawa ayo ya. deh, ayo Sineksen bulan kekencar ratri Durit jagat bareng kelawan reki sayang Nata bunga ngrenggo tresno nyandeng sliramu emang Kenyomane sesotyaku Lelono wono coba nrajang kodo Aku gemi janji suci kang wis tinali Nyawi citekane pati Wayo Mas Pape Sumpaing hati sayang tansah sandingan kang kadya mimi mituno setyeng katresnan Hujanku sayang mangge klanggenan mreng bisa kasembatan hantu jati ning kasatyan Wahyu Manggala. Boy nak deh
Urip jagat bareng lawan jireki Sayang Datang nganggo tresno nyanding sliramu Kenyo manis sesotyaku sayang tansah sandingan kang kadya mimi mintono setyek katresna Hujanku sayang ngangge panggenan menisa kasempatan ante jati kasetiaan Ayo mas. Paing ati sayang tansah sandingan kang kadya mimi mintono setyek Ayo, Rin. katresna Hujanku sayang ngangge panggenan menisa kasempatan ante jati kasetiaan iso kasempatan ante jati Sampun Mbak Indah. Oke, terima kasih Eksa. Gini kuwi wong ngene gini. Ada apa gak sih, Nen? Ngasor riyen nggih, Bu nggih. Kersane adan riyen. Lanjut, Bu. Lanjut Bu. Jenengan boten salat riyen? Boten, kula nggih tak ketoprak riyen nggih, Bu, sami nggih. Kok mbok kon mulai salat sik udah mulai mandek. Boleh mana aku lah tak ketoprak sik, Bu, ngomong udah wedak aku ilang neng kemana. Lanjut nggih niki wonten Negara Angin. Saking masih. Mbak Mbak Blonde. Blonde nyanyi nggih, Mas. Mbak Blonde paringi mic nggih. Ayo Blonde. Loh, wareg jaren kan. Jebule semuanya jebule ngisor mangan. Bocah kok iso. Kok sahabat aku wareg, Mbak, aku wareg. Jebule dikei imam nek ini. Diparingi mam nggih matur suwun. Prasmanan ndek entek nang ngisor. Wah, yo kesempatan. Eleng lho wadiet wah. Ayo eleng lo ya, eleng. Mangga Mas Sari wonten Negara Angin. Spesial kagem bose. Iya. Monggo ya. Tempuh 11.000 kilometer nyusul awakmu sing nate janji mulih ning aku saise ngrampungke urusanmu Terbang. tak tekadke masya ora tau namone adem minus siji mosok ra ditemoni nekatku mung pengen Ayo. bisa kemana negara angin gayo tresnamu rasane wes ra mungkin Nggih sampai riyen nggih Mbah Wotong
kasih bos. Bisa kebayang-bayang, bisa dadi kenangan, bekas amburan bulanmu, wangi seni hatiku. Bisa tak kangen, bisa tak tunggu, bisa terus tak
kono mumpung ning ngisor. Ya sila untuk akeh apa ora, Yes? Halo, Blon? Blondi. Gimana? Oh, alhamdulillah. Banyak ini, banyak. Kok ya untuk kardus barang. Untuk kardus pinter. Wis pinter golek Wis pinter golek saweran, golek sambak. Nggih. Itu mau lagu Apa? Tubuh Senelongso. Oh iya. Mau duet? Iya itu Oh Mas. boleh langsung aja ya Ayo. Mas Sari. Ih, duet sama Iya. Mbak Blondi ya? Iya. Sama Mbak Blondi atau Tubuh Senelongso. Nyanyinya sama siapa? Oh enggak, ledeknya. Ledeknya. Ceweknya gitu loh. Ceweknya. Sembarang Mbak. Oh sembarang. Mbak Wah. Aku lagi. Iya, Oh, iya. boleh deh. Ada lagi nggak mic-nya di bawah? Masih nggak? Enggak, Masih ya. ada. Oh, akeh. Waki. Oh aku kenal aku mic iki loh. Iya, Nas. Engko nek ora ana tak pekno Panas iki. endi? Milih. Milah ya dabu-dabu malah. Mikir kendung. Mic kentung iki sing ngendang kentung. Nayak kentung. Oh, sing kentang ning ndi? Kentange ning ndi? Ning omah. Kowe ngono kok Montongnya kentange. ambrol ae jare. Monggo Mas Sari. Kakean Ngobrol muat kok terus iku. Kakean muatan niku kok, Tos. Kakean dosa. Bola ae Din. Terus melaku. Nek apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku Anak-anak dudu ya sayang, nanti nek jatuh. apa koso tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Wah ini mangga. Game audio RHS Soteng. Sesat ning jero dodo pancen larake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe ojo salah batinmu marang kahananmu kang mas kubusan rasa tresnoku.
4 bonus ya Mas Ah. Ari. Gerak cepat. Ya gerak cepat dikasih ada hakikat. Ayo Mas Ropek. Yang nyanyi Mas Ropek mintanya remix no DJ. Oke. Sing piye iku gak roh aku. Oh, gak ngerti? Gak roh Oh, aku. tak duduhno. Ya ngono ya. Monggo Mas. Yang nyanyi harus Mas Ayo Mas Ropek. Fanmu iki lho, Pek. Iki termasuk fanmu lho, Pek. Kok Berta loh. Mbak Berta. Mbak Dari Berta. Dari Mbak Berta. Duduk ya sayang, duduk yang rapi. Nanti Bu Guru marah loh. Bu Guru Ita. kentas. Aku tadi Bu Guru. Gak sabar aku lah kontak. Hati-hati Mbak Blende, Amet dia Pak Bu. Oh yo, besok nek wis mangan ngono. Sopo? Besok mangan nek metu. Kue tambah loh. Langsung disalahno. Oke, nonton. Aku adalah insan yang tak punya. Terima kasih ya bos-bosnya. Nanti malam lagi ya bos. Lalu tercipta rinduku padanya, karena cinta bahagia. Hujan gak menyatakan oh cinta berharga dari emas dan permata, lalu kau Santai. Robek santai nanti ya, Mek. bersada jiwa. Aja kesusu ya.
Mas Oke. ada Lungiteng Asmara ya Mas ya. Saking Mbak sapa mau? Saking Mbak Yuyun. Oh, Mbak Yuyun. Lungiteng Asmara, Batara Cinta, Reong Sampun. Mangga Mas. Ayo sapa iki sing berinyanyi? Ayo karepmu. Oh, karepku. Heeh. Sik tak sawang. Sapa kok parane nang panjak iki ape ngakon sapa Iku kowe? kok tak kenakno sinden. Ojo to. Menyok. Ayo Mei. Mbak Yuyun gak nyanyi? Nyawer aja tadi ya Mbak Yuyun ya. Iskandar bawa apa itu? Rokoknya mbak sawer nondor. Seprene nggo ku ngenteni
ada bahtera cinta ya Mas ya. Ini spesial buat suaminya Mbak Dewi yang mau berlayar lagi. Wah, iki bakal entuk duit sing akeh. Duit gede, moga-moga kapalnya along ya Mbak. Amin. Selamat menyang mulie, amin. Ayo, Mas. Mangkate so apa Mbak Dewi, Mbak Dewi? Mangkate so apa Mbak? Wes mangkate so. Dan kok tinggal dulu ketoprak rambut tunggoni ae. Ayo. Kok ini tunggoni ae. Pokoknya nek mulai dan dadi wes dong aku iku. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. Menggapai tujuan nun di pantai harapan. Andika Saing dengkek Mbak Tri.
Sudah ya Mbak Dewi. Sampun. Susah buat sang suami yang Ah, ah. beriman. Nggih Mbah niki jenengan kula aturi tembangnya wonten Reok Ponorogo Mas Ari. Tembang pungkasan nggih. Nggih, bonus. Bonus. Persiapan ya. Nggih. Ayo Ayo Mbak Sudung. sud, lho maaf gelut ae iku lho. Ngandani iki jeger iki asline. Jeger pasar Ha, banter sama iya. kowe. Yo. Dene ayah blonde kowe. Bonus. Kene lho, sud maju. Kemenge. Ada di tengah lapangan. Suara ibu nonton bunyi gunderan. Tambah semaraknya hiburan. Hari Riok asli dari Ponorogo. Soliku. Cie. Dibantu idola oleh. Gabut iku mesti saka kene. Yo, tambah kado. Jauh banget. Asyik dengan goyangnya. Dasar musik pancen lagi apes tenan. Penari jatuh keberatan rioknya. Ayo Mas Aris. Saleho, saleho. Ayo Uma, biar lambene Ayo. Umi, ayo Umi. Ayo yo. Ae. Iya. Ayo yes. Muter sayang, muter. Iya. Sendut. Ayo lansia, ayo lansia. Saya dikol linu ketok Bu, sing ra kuat bari dikol linu Bu. Kuat diri nganu tembur menyo nakal. Ayo kokon. Wih. Ayo Mas Aris, ya semangat ta Mas. Bermangan kita ayo. Gak semangat Bermangan lah. Mimi es barang kok dem. Ayo. Iya. Mana rantok lemu ya? Ora mangan semangat kok malah. Lansia lah apa lansia? Ayo lansia kalau Ayo, lansia. kalau ora kuat dengkule linu.
Ayo, ayo Mas Haris. Ayo ketur. Wih, ayo Bos. Bos, ayo. Digambar ke bawah to iki ceritane. Tapi sahaman malah. Yes. Yesila umat Yesila. Ditata sing rapi ya. Mangga mangga darah. Kepiye kabeh gaweanmu? Nek ngomong iki mbok ya sing ganteng. Sadara pamarya sampun rampung sedane ndara. Biasane ki arum nek ngomong nganggo mik. Lah kowe ra gelem. Mike mati ndara mati. Kok dipateni kalau dadi kaya ngono. Yen kabeh gaweanmu wis rampung, kowe kabeh tak parengake ana ing pemukiran. Wis tangan yo, ndara. Santenane badan anak ora kerasan mapan ana ing sedayuke. Mumpung kahanan ana ing sedayuke lagi wae sepi. Aku bakal ninggalake barang kan dipaten sedayuke. Nanti tak yo ora nopo. Yo wis aku bakal ninggalake sedayuke. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Babar pisan kula mboten kerasan cuma ndok wonten ing sedayuke. Ora kerasan mondok ning Taman Pamargi Sedayu. Mboten. Waden ora aku ya. Mboten. Wonten mekatos napa nyebutipati Tejo Baskara Purbawati oncat saka Taman Pamargi Putri oncat saking Taman Pamargi